ana apa to Mak mau esuk-esuk kok tak rungokke kok geger ra karuan. Sih lho ngelokne aku jarene gorenganku cilik-cilik. Lah kok wani men ngoneke gorengane make cilik-cilik. Lah emang dhek tuku ndi sing gedhe? Iya, jarene tuku nang ndi ngono lho, 1000 gede-gede. Lah kon goreng dhewe nak pengen gedhe kok ngelok-ngelokke gorengan cilik. Lah ngono kuwi terus tuku apa ora? Ya gak maido tok. Oh alah, trimo maido tok ora tuku kebangetan men to. Mangkane to mak gorengi iki yo rada gedhe sithik, mau sak sandal-sandal ora apa-apa. Didol 500-an. Kakekmu kuwi ora berarti tambah minus. Lha ora berarti ra apa-apa to Mas, yang penting kan oleh ganjaran. Dong ora to Mas, ganjarane gedhe. Wis ngono wae.